jenengan yuswa pinten lho? Nembe 67. Masa pun mboten ngadeg. Wah. Mboten, Gus. Tapi kok seweneng sampai diuber acarane ST teng pundi-pundi diuber napa, Mbah Kong sing diremeni? Nggih. Pripun nggih? Nggih. Pados ilmu wong kula niku asline nggih mantan maling. Weh. Mantan nggawa bojone wong. Wah. Ampun DJ. Oke. Mantan tukang ngapusi. Lah niku kula nyuwun kableber ana berkahipun. Mboten Gus Idam nanging wali Allah. Panjenengan wali Allah. Poh. Ingkang sampun temurun wonten Karanggayam nggih panjenengan menika. Poh. Kula niku menggebu-gebu lho ngantek nunggang odhok. Kala mben sok imah mriki, kula nenten mrika. Dodo kula kecepet nenten nggen gapura niku meh ajeng mati. Nggih. Nunggang odhok supra bapak kula. Sing nyepetne iki sapa? Nggih Kok ora ditulungi to? Tiyang kathah pas. Napa? Oh cerdas. Weh. Nek jenengan saking pundi Mbah Kong? Wonogiri, coba Mbah Kong dikasih mic. Wah, iki mang tibake Mas Pur cerdas Mas Pur. Wah. Coba Wonogiri. Oh, cerdas ngene. Heeh. Ditungi kepelan. Berdiri enggak apa-apa, Mbah Kong? Mboten ngadeg kok, Gus. Berdiri mawon kersane ketawis. Pun mboten ngadeg. Wah. Pun mboten ngadeg. Wis ora kikuk. Ingkang jawab salam kula. Ingkang jawab salam kula dongaaken dados tamunipun Allah, tamunipun Rasulullah. Amin. Sujud wonten Baitullah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Suratno saking Jatisrana Wonogiri. Wonogiri siap. Kali sinten niki Pak Surono nggih? Pak Suratno, Pak Suratno. Betara Buron papat. Buron. Wah Burondo. Nanging kula niku sak rombongan buron niku balas dendam. Pripun ceritane, Pak? Sing sepisan dugi mriki niku pas sing ngaos Gus Kausar. Mulutan. Nggih. Bagian sor sengon. Anu pundi kandang sapi. Saestu niku nyapuni letong, gelari kloso, terus dilungguhi sapine nguyuh. Cobi buruan sing Wonogiri ngacung. Ayo. Buruan Wonogiri, buruan Wonogiri. Di belakang, iya di belakang itu. Niku kalih bis sedia mulya bersolawat 2 bis untuk ngandhapke niku enten mriku sing bagian wingking dados enten nggen sorwit. Nggih. Sorwit ori enten kandange sapi ngoten. Itu tetangganya Mas Harip. Nggih. Nah terus sing angka kalih dendam kula enten ngene sok imah. Kula gejegul kalian ngarepe nika. Wah, dadi mari ning kene ning kandang sapi. Nggih mriku nututi mriku. Nggih. Terus Karang Pandan Kodanan niki nggih batur kula Kodanan kalih buron-buron enten mriku. Kodanan enten Karang Pandan. Terus sing enten Ponorogo alun-alun niku kula enten Gawang Lor jenengan enten kidul. Siang nggih. Nggih siang nika. Terus bagian enten ngene Pak Eko Manjung kula enten wingking. Terus niku wau kok saged teng mriki? Nggih dendam kula niku wau mampir ngene buron meleh Mbak Erni. nggih saking Macan Mapa Cantik depot makan Nggih. Nginep teng mriku. nggih kula wau Terus mlebete mriki jam pinten? jam sekawanan bar asar niku. Oh, jenengan yuswa pinten lho? Nembe 67. Masa pun mboten ngadeg. Wah. Mboten Gus. Tapi kok seweneng sampai diuber acarane ST teng pundi-pundi diuber napa, Mbah Kong sing diremeni? Nggih. Pripun nggih? Nggih.
Kados wong kula niku asline nggih mantan maling. Weh. Mantan nggawa bojone wong. Wah. Ampun DJ. Oke. Mantan tukang ngapusi. Mantan main. Tapi tidak cinta orang tua. Pun gawean kula njenengan bethek napa? Mantan sopir. Tahun 90 nggih kula Sanutra Blitar Solo Jakarta Pekanbaru tahun 90. Sani kula pun pensiun. Dados enten griya niku kantun kalih mara sepah estri. Terus semah kula pun teng Sukabumi 10 tahun. DRS Dudo rada suwe. Lah kula niku pecinta nika Puri Setianika asline. Mas hiburan kula nggih Puri Setianika nggih Mas Pur niku. Anu ojek pengkolan niku. Lah niku kula nyuwun kableberono berkahipun mboten Gus Idam nanging wali Allah. Panjenengan wali Allah. Poh. Nyatanipun buron-buron menika taksih menapa menika? Ngoyo-ngoyo nika ngoyo. Enten sing mboten kados tunggal nika gedonipun mboten karu-karuan. Masya Allah. Salam kula mangke. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya namung niku kula jenengan salam kula sampaikan. Nggih. Mboten napa-napa. Istimewa. Jenengan napa pengen pesen kalih sing cah nom-nom kan jenengan pun pengalaman lah sepuh. Napa kalimat kaya Mas Pur wau lho napa Mas Pur niku janipun nggih cerdas. Nggih. Ning sajake ku enten keretakan, nek lodong napa anune enten keretakan. Ketingale ku enten tanda-tanda ada yang retak. Wah. Ya prediksi lho iki. Mama Loren lho iki ya. Nggih. Nggih, pecinta napa niku nggih, sinetron sing guyon mawon. Nggih. Dados para bapak-bapak ibu-ibu menika nggih monggo kita bersyukur nempil kableberono barokahipun wali Allah. Ingkang sampun temurun wonten Karanggayam nggih panjenengan menika. Poh. Kula niku menggebu-gebu lho ngantek nunggang ngodhuk kala mben sok imah mriki. Kula nenten mrika. Dodo kula kecepet enten nggen gapura niku meh ajeng mati. Nggih. Nunggang ngodhuk supra bapak kula. Sing nyepetne iki sapa? Kok ora ditulungi to? Yang kathah pas. Lah ya Allah. Sok imah enten Pak Kirun. Kula enten mriku ajeng mlebet niku dijepit pun dorong-dorongan. Meh mati. Mula kula dendam saged abenajeng kalian panjenengan papan sabda pangandikan menika. Injih. Matur suwun sanget. Di idola kula niku mboten melih background jenengan niku topi abang. Kentos niku Dolop. Nggih dolop. Wah niku dolop. Nggih, lan sing diki paten nika Mas Margono ngantos kula foto. Wah, iya ngefan awakmu no. Nggih. Nggih, mau ngepen. Lare kalih niku jangan kamplengi mengke. Nika Jeffrey Waworuntu bojone. Nggih, niku Jeffrey Waworuntu. Jepri lara untu. Waworuntu. Nggih. Oh. Ruth Sahanaya, bojone Ruth Sahanaya lan niki sing Baby Selvia. Heeh. Bojone Baby Selvia warna anu sing Surabaya nika. Niki artis daya nika. Nek gantenge mboten kalah Margono, nek niki bagus. Wah. Saestu Gus. Ganteng Nyilok ganti koplahe kentung. No. Bagus ganteng. Duh, tiang ganteng kalih bagus larang sing ganteng. Nggih. Wong ayu kalih wong manis larang sing manis. Nggih. Wong ayu dipe sak jam bubrah. Nek wong manis tambah wantek. Wah. Gila. Cobi jenengan mirengke sedaya nggih. Ya. Ampun kalah kalih wong ayu, wong manis tetep di depan wong manis. Nggih namung ngaten Gus. Nggih. Nyuwun kabeh Nyanyi mboten sir, nyanyi napa-napa. Mboten enten. Tembang. Mboten saged. Oh. Mboten saged. Napa pujian? Mboten saged lho niku. Kula niku nggih mung tut puri kanca-kanca menawi jamaah apa niku yasinan kalian sholawatan namung tut puri.
Dados memang disepur. Napa maca Yasin mawon. Tapi yo iki weh ST tibakno ya rena ya sing sowopoh ya enek. Nggih, Gus, nggih. Ya Allah, sing kula nek teng anak kula teng pundi Pak? Golek kebaikan teng kene Gus Idam. Niku nggih disangoni nek dingge kebaikan pengajian teng pundi men disangoni. Nggih. Nggih mong niku tok. Ya Allah. Anu remenan kula ngantun nek enten Kyai Hajian Wafzae teng Ponogiri kula nggih sok hadir nggih ningali terus nggih nek jenengan teng pundi kula nek saged nggih kula ngluruk. Oh, nggih istimewa. Nggih Magetan sing bar king Ponorogo nen kula nggih barongan ori-orina nggih terus kula ndek enten barongan ori. Yen king Ponorogo badas teng Magetan. Masyaallah. Ajeng magrib nika kula nggih nututi. Nyambut damel napa, Mbah? Kula niku nggih mung pengangguran. Oh enak men ya. Nggih pengangguran. Nggih niki enten hadiah niki keng Pak Ali Paping. Nggih, matur sembah nuwun. Kalih sarung. Nggih. Jenengan tiga iki ya semok day 2 setruk nih ya. Ken geber-geber. Nah, insyaallah mengke bulan depan kula tak nggih sowan mriki melih. Niki enten keng Agi Pro. Niki damel jenengan. Nggih, matur sembah nuwun. Lah menika naminipun pun kebeleberan nggih. Berkahipun Gus Idam. Nggih, niki enten artone lho 1 juta niku. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Mengke Gusti Allah ingkang bales. Nggih, amin. Mboten ada kata-kata jangan berbuat mati-matian, itu tidak dibawa mati kata-kata Mbak Mei. Oh. Oh, jangan memperjuangkan mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Bisa dibawa mati. Niku perjuangan Mbak Mei kan ngoten. Ya salam Mbak Mei niku. Mbak Mei sing nika hai nika. Heeh. Nggih. Nggih pun, ngoten nggih? Nggih, nggih. Nggih. Nggih, salam saking niku wau Bunda Macan. Nggih, Mama cantik. Waalaikumsalam. Nggih. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun.